sak tengahing alas. Nanging anggun dalang nalikane ana ing pendhapa Kabupaten Worawari kuwi nyonyok marang rasaku. Saya penyebut karo salah sawijining wanita Sarapati. Kuwi sing dadekake murid sajroning aku. Jan kula mangertosi sedaya kedadosanipun Pangeran. Ngerti kedadian sing kemawon, awit kula memitranipun Sarapati. Dadi kowe memitrane Sarapati. Dalan gambu Asmarantaka. Sak tenane Sarapati kae katresna iki. Nganti aku tumindak sing kaya ngono kabeh mau ora saka karepanku. Nanging aku kabojo ing kahanan. Banjur ngerti Sarapati. Menapa panjenengan taksih tresna kaliyan Sarapati jeng Pangeran? Aku isih tresna karo Sarapati. Menawi ngaten panjenengan madhep mrika mangke Sarapati kula warakaken wonten papan menika. Apa kowe ora goro? Mboten. Tauju. Wis Jeng Pangeran Dermawangsa. Kula Sarapati. Sarapati. Bocah wadon, sapa kang dadi aran? Kula Sarapati. Sarapati. Bener. Yen kowe bocah saka desa. Wis semono, kowe munggah ana ing pendhapa Agung Worawari, kowe pamer ayumu, kok tonyol-tonyol kelawan garwaku Kang Mas Darmawangsa. Sarapati. Apa kowe ora payu omah-omah? Kalamun to kowe ora ngrusak marang kabagiane liyan. Apa kowe ora payu duweni bojo? Lamun ora ngrusak marang pagrayune liyan. Memadun kaya dene kowe, becike papan ing warung pelanyahan. Sarapati. Nanti aku kelakon dauk karo kuwi. Mergo aku dipaksa karo Nanging Kang Mas, sedaya menika sampun lajeng. Kula sampun dados garwa panjenengan Kang Mas. Patos kula menika rumaos sakit pramila panjenengan catet kaliyan jabatun sanes. nanging aku ora tresna karo kuwi. Saya aku ngerti tumindakmu sing kaya ngono. Kowe putra Adipati nanging tumindakmu gasmu. Ora pantes mati. Rames kanggo nutup-nutupi perkara. Pancen ora tak silaki. Yen pancen kowe wis ora tresna marang kuwi. Pramadan tak wiwiti iki Senopati saka Worawari. Senopati saka Medang aku dhewe. Tabrak niki mati. Belo karo Pangeran Darmawangsa. Boten, kula mesake ingkang putra menika gantoko. Monggo sampun tawangsul lan tumriye wonten ing Worawari mawon. Kaya ngono nggih. Tak boyong bali ning Worawari. Telepon kula mboten badhe melu cangkruk awung perkawis jedhawanipun ingkang putra kalipun Pangeran Darmawangsa. Menawi to kula ndutut garis sing pawukon. Kados ngaten menika Kanjeng Adipati Mahadewa dipun suwiyah kalian Sang Prabu Makutawangsa. Cetha iki cetha. Mila saking niku menawi to cetha menika perang adadipun purwakan. Perang menika ngginakaken 1000 cara. Sampun ngantos perang menika ing mangkinipun wonten krampulan. Langkung prayogi. Sampeyan pun diwirang-wirangke utang wirang nyal wirang. Carane piye? Ingkang putra-putri Prabu Makutawangsa Mahendradatta colong mawon. Gati. Ini wonten kawuh Rama Jajeng. Pripun? Iki
Aku penonyol-nonyoki kowe ana ngersane Sang Prabu Makutawangsa. Kersanipun Aku wis hapus krama kelawan Adipati Mahadewa. Tak kon nyolong Putri Mahendra. lho niku rak katresnan kula. Iya aku ngerti. Ning mung iki dalane supaya kowe bisa dhaup kelawan Putri Mahendra Data. Monggo yen to Mahadewa wis kelakon nyolong Mahendra Data saka ing dalam keputren Medang Kauripan. Kowe kang mungkul lakune Mahendra Data lawan Mahadewa mengko rebut Mahadewa pateni katon yo kuwi dalane. Paryo tambahi Mangestura. Kowe kenaran Mahendra Data. Kuwi bener. Ngerti kowe nak berada di taman Kraton Medang. Kabar pisan ora mengarepane. Tenane kowe arep tak pundhut garwa tak sengake ngaluhur Mahendra Data. Nanging aku tuh ora tresno karo sampean. Ora tresno, tak rudo mari meksa. Durga Gautama, putrane Rama Patih Ditaraja. Karepmu nyandhek gun arep prakoso Mahendra Data. Jaluk baline katresnanku Mahendra Data. Kawanen nanging cangking sirah. Oh, keparat. Oh, wis. Aladun, sapa jenengmu? Kula Mahendra Data. Mahendra Data. Srawungki, aku madhakan. Mahendra Data, payungmu lonjong mis. Ambekanmu melar mingkus. Kaya-kayake kaweden apa kowe doyak marang kewan kang galak bakal dumongso ngono. Kok mboten? Banjur Kula menika dioyak-oyak kalih Ratu Murawari. kowe dioyak-oyak kawan pawongan sembahan Surat Batu Murawari. Kuwi bener. Yen kaya ngono manggon sak buriku tak tunggu. Mahendra Data. Aku majutan kok. Pernah opo karo Mahendra Data. Dudu sanak dudu kadang. Nanging kanggonku ketemu kelawan Mahendra Data dhewe sambat jaluk tulung kelawan aku. Jaluk tulung karo kowe. Yen kowe kepengin slamet suwingkir Mahendra Data guyunge ning Murawari. Tiba kosok balen yen kowe isih kepengin urip sumingkir saka papan iki. Lakon cangking sirang tinju kirang. Wes, yen ora Slamet kowe bisa wal syukur gumane maju. Mula keng sapa kuwi nggonku nulungi kelawan kowe bebasan tuturane nyawa. Aku kudu kok opahe. Lho, opahe menapa niku kula menika mboten gadah donya. Opahe dudu dhuwit, dudu bondo donya, nanging opahe kowe tak pek bojo. Lho, kula menika dereng kepengin gadah bojo. Kowe durung kepengin. Nanging aku kepengin pek bojo kan. Ayo. Nelongso banget kakek. Katindang aku ora bisa bebarengan karo pengantin mangsa. Dewe beci aku mati aku jebul jurang kae. Sing pengen kula pamit Salah. Sing gedhe pangapuramu aja kok anggap ganggu. Anggonmu kepengin mati laut. Sopo tenan iki? aku Suropati. Baitaken suku jeneng Aku Dayana. Dayana. Suropati. Jane apa darurane, apa perkarane? Satemah kowe arep mungkasi nyawamu kanthi lantaran jegur sakjroning jurang. Mergo aku kapendutan katresnan. Suropati. Apa sekirane wis bisa rampung perkarane umpama kelakon kowe jegur sakjroning jurang Suropati. Pancen ora Suropati. Apa sekirane kowe isih duweni rasa tresna lawan katresnan?
Tenane aku sing tresno banget karo katresnan. Yen to pancen wis duweni rasa tresna lawan katresnanmu, iki ana dalan supaya mengko kowe bisa ketemu lawan katresnanmu meneh. Banjur dalane kepiye Udayana? Gelemo kowe tok-etok dadi katresnanku. Kaya ngono. Inune aku gelem Udayana. Nek iki mung etok-etok lho ya. Etok-etok aja kuwaret. Mergo dhewe wani cedhak karo Sarapati. Jare sapa to pamanku? Iki katresnanku Udayana. Dadi iki to katresnanku. aku Pangeran Darmawangsa. Dhewe wani cedhak karo katresnanku Sarapati. Boten ngaten sing pangeran. Estunipun Udayana menika ingkang nyelametaken kula. Awit kula badhe mati lampus diri. Udayana nglametke karo kowe. Kanjeng. Kowe arep mati lampus diri. Nggih. Aduh. Sedulur Udayana, aku jaluk ngapura karo kowe Kasep. Lah kok kasih? Wis kadung benjut kabeh aku mbok antep lagi jaluk Lah kabeh. wong lanangan disura panas atine ngerti katresnane cedhak karo lanang liya. Sarapati. Dadi iki to katresnanmu. Bener Ya ora maido jebul bagus tenan Sarapati. Satenane aku sih tresna karo katresnanku Sarapati. Ing pangangka aku kepen urip bebrayan karo Sarapati. Wis diweya panas ati ngerti kowe cedhak karo katresnan. Kowe mapan sak tengah Sarapati. apa? Sing kudune kowe mapan ana Saiki ora perlu etok-etok. Dadi katresnanku tenan ora apa-apa. Sarapati. Aja percaya Sarapati. Udayana. Wong lanang iki kelainan kaya ngono mesti laris tak kandhani. Aku yo kangen karo Wis kono ben kowe sedulur saya. Oh, lah iya ta Sarapati. Wis tenan ora. Mengko dhisik. Lah panjenengan nggih ngaten kok Piye? jenengan. Lah janjine kang kersane kula lah kok Pancen kowe sing tak tresnani. wadon liya. Oh, cetane ke Sujono karo Bejawadon iki. Kowe durung ngerti sapa Bejawadon? Lah sinten? Jenenge Mahendra Data. Mahendra Data. Iya. Kowe ra tekon ana sambungan apa karo aku? Dari sambungan apa? Iki sedulurku. Aja percaya. Kowe iki rasa manas-manas kok. Tenan ora. Iki sedulurku dhewe. Dadi sedulure pengan kemaharan to. Leres. Duh, iki kula nyuwun pangapunten jeng pangeran, jebule malah calon ipe. Lah, Nek calon ipe ora apa-apa, lah nek calon bojo terus piye? Ora. Diajeng Mahendra Data. Kang Mas. Kok nganti ke kepayu satengah kalah satenane ana apa? Udah menika dipun oyakane Madhe Tantra Kang Mas. Karo Madhe Tantra. Kekarepane Madhe Tantra apa? Badhe mundhut garwa kula Kang Mas. Arep mundhut garwa karo kowe. Leres. Nanging kowe ra ngimbangi karepane. Boten. Banjur ke kepayu ki mau arep diprawoso. Nuwun pangapunten. Sawetara Kakang Madhe Tantra. Arep tumindak apa sampeyan? Aku seneng kelawan Mahendra Data. Owal perkara nggonku seneng kelawan Mahendra Data ketemu kelawan kowe. Widya Tripitaka jaluk saka tanganmu. Kena waton sampeyan bisa. Oh, kaya ngono kelakon tandingan. Wes. Nyai Guru Kinara. Pikiran banget kekepulan kowe. Kitab Tripitaka gawa mrene. Nyuwun pangapunten Nyai Guru Kinara. Mongko Widya Tripitaka sampun dados gaduhan kula. Menawi panjenengan kepengin nyuwun wontenipun Widya Tripitaka, menawi panjenengan saged langkahi wangken Udayana. Yen kaya ngono milih mati katimbang urip. Monggo. Dayana. Ai. Ora bali mesti gerakan tuwek elek kowe lho kosoro. Yen kowe ora tau resmi saka jagat, tartammu kowe bakal nyilakake marang kawula. Ya,
Ora apa-apa lho Kosoro. Ing kene aku rumangsani kalah karo kowe ning titenono lho Kosoro. Karepmu Titenono, kalamun to wanci tengah dunyono pambaunya asu ajak, pertanda aku nyebar tenu gawe telo bakal kesepen. saiki wani besok. Rahayunipun wonten kula. Umpami mboten wonten kula, calon arang badhe nuju dhateng hargane nepsu. Nanging kula kuwatos kali sepatanipun Nyai Arang kados wau. Mpun watos. Rasa dadak kowe cedhak karo aku. Mergo aku sebenika tresna. Senajan tok aku sekelakon bayang karo kowe aku ora tresna karo. Nanging kula menika rak ingkang garwa to, Kang Mas. Nanging aku ora tresna karo kowe. Nanging kula menika tresna kaliyan panjenengan, Kang. Menika kados pundi? Nuwun sewu. Lugunipun sedaya kala wau ingkang lepat kula. Nggih. Awet apranipun kula tinangisan kaliyan anak kula Sorapati. Anggenipun karuban tresna kali kula. Sorapati kula utus ndamel gendro wonten Worawawi. Kanthi lakunesta dados dalan gambuh Asmarantaka niku gawean kula. Mboten dados baya pangapa. Nggih, menawi mboten wonten kangking menika kula mboten saged panggih kalian Kyadi Sorapati. Enjih ajawi saking menika nggih. Menika ingkang garwa kula aturi ndaku dhateng garwa panjenengan awit ingkang jodohaken menika tiyang sepuh. Nanging kula niku mboten tresna, Bapak. Weteng tresna niku jalaran saka kulita. Anak kula mboten ketang dipun wayuh kula lila. Nggih, panjenengan mboten napa-napa. Mboten. Kang Mas Dharma Wangsa. Monggo kula dherekaken. Monggo kondur wonten ing Worawawi, Kang Mas. Lah kok mangke rumiyin wonten menapa? Ini ning kene aku bakal aku juga bayar mergo aku selai tau karo guru senajan tot kanthi nambaran rasa tresna bakal tak bacotke nanging kowe bakal tak wayu kira-kira saguh apa ora Pripun? kowe tak wayu saguh apa ora Kula menika dipun wayu. Oh. Aduh, Kang Mas, Kang Mas. Lho panjenengan menika dos pundi to, Kang Mas? Lho kula menika ra ijin tasih prawan asli. Lho, lah kok gadah garwa menika kok terima dipun wayu panjenengan menika dos pundi? Ngaten nek dhewe ora gelem ya ra sida nggih ya Kang. wis ora apa aku tak karo kene wae Ati boten watu to, Kang Mas. lah piye umpama kowe ra saged tak wayu ya aku bakal bebrayan karo Sorapati napa kalih kula mawon Awak-awak. Tak omani sithik Mboten sing mawon kok nggih. Ngaten lho, Bapak. Nggih. Lho, lah kok sak-sake, lah kok setun temen ngaten lho, Bapak. Lah niku malah ngenteng-ngenteng ke kena gone jenengan kok. nggih, mboten Mestine ati wong siji dadi wong loro. Ngaten nggih, Bapak. Nggih. Menawi to watak kula menika, tresna dhateng kakung. Setunggal menika nggih namung setunggal slaminipun badhe kula tresnani, Bapak. Ngapun sapa nggih. Panci menika boten sanes namung Kang Mas Dharma Wangsa. Ya kira-kira sagu apa ora tek wayo? Ya yen ora sagu ya ora apa-apa aku tek karo Sorapati. Estu menika. Iya. Kula kedati pun wahyu. Heeh. Aduh, yen ngono ya pengapesan kuwi. Ya pengapesan Lah nek diwayuh aku ora kok. Gelem apa ora? Nek diwayuh aku moh, mengko nek ditinggal ya malah ora karu-karuan. Lah iya. Apike piye? Kayak kecemplung balen. Timbang golek alun balen. Cocok. Aduh. Ndak suwe sagu. Sagu. Loro larane loro niku nek tiyang wadon diwayuh lho Kang Wis Mas. aku bakal Loro atur. sen dadi siji. Aku Yen prima bakal- kandhek rupa,
aku bisa urip bedayan karo aku. Wis ta gelem-gelem ra ndaraku iki kaya ra gelem kowe. Kula sagan iki sampean ampun nakal lho nggih. Ora, Kedat sing adil. ora aku ora ono kake. Pokoke nek nakal mengko tak jiwe. Dayana. Lah kok sajae lirak-lirik karo Ki Haji Mahendra Data. Kula niki mboten lirik. Apa? Pancen mripat kula kira. Mahendra Data ya kaya ngono. Dilirik ya mesa-meson. Pripun to Kang? Dilirik karo bocah lanang kok mesa-meson. Ya boten napa-napa. Apa duwe karep-karo kae? Kula niki Iya. lah mbok njeh lagi jejeke. Lho ora ngono. Sing kuwi kok sapa-sapa gelem ya Kang. Lah kula niki wong Jeremban. Ya wis, nek pancen kowe tresno karo sedulurku Mahendra Data, bakal tak jodohke karo Mahendra. Kula niki matur sembah nuwun. Apa? Sakmenika sampun rampung. Kula bakal tau kalian Mahendra Mahadewi. Lan Mahendra Data kalian Daya. Iya, sampai kok sampun jak rampung. Sasampunipun kula dhawuhan ing mangkenipun kula bakal jumeneng ratu wonten kraton Medang. Nanging saderengipun monggo sareng-sareng gembul pujana miwaha. Ayo.